Dewi. Jenengan menika sinten? Ya, aku sing katelah Resi Sental. Konjur kowe arep jegur ana saben jurang ki ana perkara apa, Kula niki sakniki sampun kejelarung-jelarung. Jalaran ing dalem kepatihan menika sakniki sampun boten tentrem. Saking kasutanipun Prabu Sariman. Ya, tenane kabeh ki aku ngerti lelakon iki. Merga saka kejem lan wengise Prabu Heru Sariman satemah ramamu Patih Haryo Supaga nalika semono supaya mateni kadangmu Citaruna lak ngono ta. Nggih menika leres. Yo ramamu ramentala nganti kowe ditudung saka kepatihan. Dalam kepatihan. Ya. Ngerti ya Candra Dewi. Nggih kados pundi? Yen tenane ramamu Patih Haryo Sumoga iki uga isih urip. Ya. Tasih gesang. Lah iki ana dalan kowe kanggo mirang-mirangke maos sastra wirang kelawan Prabu Heru Sariman ing Gading Kencana. Kados pundi jalanipun? Ning syarat saranane kowe kudu dandan cara priya. Kula kedah dandan cara priya. Ya. Lajeng Jur kowe gawe jeneng Joko Sasongko, ya. kados ngaten. Yen wis kaya ngono, mengko kowe nglumpukake bocah Kanoman kabeh ing Gading Kencana. Nggih. Yen wis kowe nglumpukke bocah nom-noman, mengko Sumbarana Prabu Heru Sariman Dipun tantangan. Oh, kados ngaten. Nggih. Matur suwun sanget nggih. Kula badhe Kaya iku wajiban nuju ning Gading Kencana. Kono tinggalke. Mati aku ora bakal tenang dadi raja. Ampun sinuwun Prabu. Mula kuwi le. Ampun dipejahi ampun. Kowe kudu mati saka tanganku. Pokoke nek ora mati sampeyan dadi ratu ora suwe. Wis ora. Kon iki bebayane. Bakal kelakon. Wis aja sambat sapa-sapa. Kula paringi bisa Dina iki, mawon. Kowe kudu mati saka tanganku. Boten. Boten. Manut tak pateni. Ampun. Mati saka tanganku. Jendor kok sing urip. Ngene ae, apa-apa. Ono pamitan. Pesanipun, Ayo balik di keraton. monggo. Istirahat. Ono beda bingung. Awake dhewe di keraton butuh mangan wareg, Jandang to. Butuhe seneng-seneng. seneng-seneng Pan Joko Bunyalan kelampah. Lha opo dipikir Lah pusing. iya. Yen padha arep minggat yo ben minggat. Kula jang sowan sinuwun. Sapa ya? Sapa kowe, Gus? Kula Pramono. Timbale munggah ning Pandhawa. Kula niku pengen ketemu Kanjeng Prabu Heru Sariman Ratu Anyar-anyaran wonten ing Kraton Gading Kencana. Ngono. Nggih. Hai. Jabang bayi. Jabab bayi ing kala wis tuwek bayi. Lah aku jek jumblek. Ngerti ratu kok kaya tuyul.
ning nggonku, nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu nggih. Niki mangke riyen kula tak matur. Niki rak tenggene kula. Niki kanggo wedene sawah manuk emprit. Ngoten niki Sing diselenggit. lah kok mesti digerek klutik. Nggih mboten iki. Ya iki ana sing arane kaya dul celelek. Nek sairit, estu sairit kaya dol celelek. Aku dhewe ya padha ngrasakno. Nggih, Banjur tekamu ning kraton Gading Kencana mengkuwi gadu apa? estu jenengan niku Sang Baginda Ratu Ya. Heru Sariman. Ya kowe pangarsa ana ing Nyun Gading sewu. Kencana. Nggih, tebih saking desa ngantos dumugi wonten ing Gading Kencana. Ya, Menawi kepareng kula badhe nderek suwita merga kula mbetahaken gawean. pengen suwita. Nggih. Iya. Tenan. Nggih. Ngerti paetan wong suwita? Lho ngertos. Apa? Cengkir Apa kuwi? kencenge pikir. Tompo pasdanipun nanging mateni. Ya. Nek rak umpami nyuwap dhuwit kula mboten gadah. Aja kuwatir. Lho, Duit ning kraton Gading Kencana durung tak gunting ana. alah mboten percaya. Ora percaya takon mogol. Mogol niku sinten? Mogol lho wong bendara. Bendaran sampean mogol. Ya. Dadi mogol niku sak Wah, sak ngisore sampean. Wah, tak. Kowe tak tampa ning syaraté siji. Napa syaraté? Yen bisa mateni Pangeran Sendor, tak tampa. Mengruwit. Suwitam. Lho, kok sampean kok tega kali Sendor? Ngapa? Lah Sendor mati sampean sing cotho. Kok coto? Lho ra ndek kanca sampean. Ana jana rokim kok. Rokem mboten budal. Wah, ya iku Lah nggih sampean dhewean lho. ngejak letong kok. Oh. Sinten? Letong JS ku. Oh, saya sampean letong. Lah CS ora bocah. Saya asal mboten tijak. Ah, kene wis lagi ya. Lha ditambahine gak apa-apa jane. Apa contoh tak pateni kemana? Sampeyan niku jek jumblek men biyen nganti sakniki anggere nggo kres kok kudu mateni wong wae gini. Pengenane pajak tak pateni, Bandung tak pateni. Kabeh tak pateni anggere manfaat. Iki aja kok noprai dhewe ta piye? Ya no, Ratu kok menangan. ratu menangan Oh, ratuku. utang. Ratu Gustiku. Akan nama Nggih, pateni. nggih, pripun? Syarate? Kowe kudu iso mateni Sendor. Wah, Yo sampeyan tak tampa ning kene. sampeyan ngerti gane sendor teng pundi niki? Yo ora aku dhewe ora ro kok. Yo goleki nganti Golek ketemu. ketemu. Nek wis ketemu pateni. Golek sendor, pateni, yen sendor mati, diangkat dadi prajurit. Wasit. Ah, sampeyan belanjane saya tak keprok sesuk. Ya. Bareng. Awas-awas iki. Barang aku muni asu Sariman kok kowe guyang-guyu. Kowe golek aku pacar-pacar ameng apa? Oh, dadi kowe sing jenenge asu Sariman. Ya. Kowe iki ratu. Iya no. Lho, rupa kaya ngene iki kowe iki dadi ratu. Normal sam. Ya ora pantes ratu kok tugel. Tukele yang menengku. Dilo masuk motor. Alah kok bisa apane sing modot? Awakku. Kowe golek apa apa? Ya Aku goleki kowe ning papan kene ape mateni kowe. Ah. Wong wedok ya nek mateni iso tak pateni. Kowe aja ngece karo aku. Njaluk tak joto sapamu, kirahmu, wetengmu, apa ikimu? Tombo kan. Eh. Kowe timbang golek aku arep mateni aku, kowe tak pek bojo ngono kuwi. Aku mbok pek bojo. Iya kowe mano. Lho. Kowe iki rupamu kaya ngene kok ape ngepek bojo aku. Wis ngono nek aku pas tundasku tekuk darah ketok. Enaken kowe. Kowe gelem aku ora? Aku moh. Kowe gelem ora? Moh. Ora tak saya wae. Ojo mlayu kowe tau ya kowe. Lah iki Mbak Yumo nggih Kang. Tak Dewi. Lah kowe kok mlayu-mlayu ana apa? Dioyak-oyak karo Prabu Asu Sariman. Prabu Asu Sariman. Nggih.
Kok nganti dioyak-oyak pamriye? Loh, ngene lho Yayi, aku mau lak yo sumber kelawan Prabu Asusariman. Arep tak pateni, malah wonge kondo aku arep dipek bojo. Lho, Ya ora pas. cetha. Saya ndodro tumindake Sariman dadi ratu ning gone Gading Kencana. Sakseni yo lek karo kowe, Nduk. Sapa wae sing bisa ngalahno Sariman bakal tak ganjar sak murwakane. Kula Kula badhe nderek Suwita. Kowe kepengin Suwita. Nggih. Tak tampa waton kowe iso nukel cilahe Sariman. Oke. Ayo. Bangetan ya dia. Iya. Jarene iki arep dipek bojo jeung Pangeran Sariman. Lah kok nganti sprene kok urung ya dipek bojo. Awake ngapusi. Ya bener ngapusi wong nyatane nganti yahmene ya ora dipek bojo kok. Ya anu ta ayo. Lah kok ora manut piye milih urip kepenak lho, Di. Jane aku ya emoh. Lah piye wong janjine ya arep dipek bojo. Mbok menawa kok arep dipek bojo terus uripku iki malah dadi wong sing kepenak mulya. Lho, tibake kok malah diapusi terus. Lah wong ngono kok ame dadi ratu ya, Di ya. Iya. Ayo, meniki terus piye jajal? Dipasan aku iki dilamar wong lanang, ora tau tak tampa, malahan arep disenengi karo Gundul Sariman. Sampean pangling napa boten kalih kula? Nggih boten to. Sampean abdi kula nalika wonten ing Gading Kencana kok balik teng desa pun boten kerasan lho pripun. Lah mboten kerasan to Ndara. Lah wong kula niki mboten siap dipek bojo Sariman. Lho. Kula diapusi. Lah kowe no. Iya, ya. Nyuaram iki nek opo? Nyiklo. Lah sampean iki lali napa pripun? Lah aku ngerti. Lah nggih. Ning kene ora tau ngomong nek karo aku mesti kowe sing ngomong. Lah nggih wong ancene ilate niku bungker kok. Kowe ngerti bocah telu iki apa ora? Nggih ngertos. Iko mbiyen mbok ingoni bocah loro kae. Lah nggih. Ning nek sing siji iki bocah saka desa. Ini lak tau loh aku. Lah lak tau loh. Tau ora? Lah nek kono anu mana no. No. Nah lu kan long. Enak dong anak kowe. Weh nggih atuh. Oh, enak. Iki lakone nyuruk lu. Oh, iso tekan yuyu rumpung. Dadi sampean iki nalika semono diiming-imingi karo Sariman. Nggih. Nek Sariman dadi ratu, Kula arep dipek bojo. Malah tak oleh-oleh. Mula ta mula. Dadi menungso besok iki aja gampang kesusu muluk barang kang melok. Tundane bakal kasrak ya kaya sampean iki. bener. Aku lah nek mau ini mencolem. Lah aku wis gatelen kepengin rapi ya. Pantes. Oh alah. Malah diapusi. Kene, kowe nek ra sida dipek Sariman, kok tak gatokno bocah nom-noman iki. Mau atuh. Mau. Kok mah. Aku lah ya mau kok. Saya sedelok ya. Jenengmu mang sapa aku kok lali? Pranowo. Tak iya. Loh? Iki abdiku mbiyen. Sing dikongkon Sariman jare ngeracun karo Kanjeng Rama. Ini kowe tak perintah. Goleki wong-wong sing nyengkuyung karo aku. Engko nek wis titi mangsane munggah ning kraton Gading Kencana, leret anane Sariman. Sariman. Ya iki tim sukses Sariman. Ngapusi wong Sariman. Kok iso? Loh.
Sampean-sampean iki Kanjeng pengen sendor. lah kok do pating blaseh pakaian sandangan sing mabyor kok do ilang kabeh. Kula niku dihapusi Sariman Jen. Kok iso dihapus? Aku dadi sekete dijanjeni ya to. Iya, iya. Janjine mulu-mulu. Neng malah kok dihapusi. Iki janjine aja ditumbaske PCX malah mboten sios. Lah tatanan niku kok jare ratan di keramik. Keramik. Omah di aspal. Gendeng dicor. Nganti saiki ora kelakon. Ngeten lah jeng Sing pangeran. bojo dijaluk sitok. Janji karo aku arep ditukokno Alphard TK. Ning kenyataane Rodane ora ayu. aku keprungu pranatan ning Gading Kencana diwalik karo Sariman. Nah, Saniki nek sampean wis ora gelem melu Sariman apa gelem nyengkuyung Aku aku? njaluk urip ya, Ndor. Aku jam ngerti. Aku njaluk urip ya, Ndor. Iya tak biasane nek Njaluk ngapura aku. pitik nek klenger iku disebul bokonge lah. Ngono. yo Des, Sampean gelem dadi seksi. urut. Nggih. Sampean sakarone nalika semono diiming-iming karo Sariman ana perjanjian apa? Nggih wonten. Iya tenan. Nek kowe dadi seksine lho ya. Nggih, nggih. Kulo yo ora. Perjanjiane apa? Perjanji. Nganggo tulis. Nggih, tanda tangan hitam di atas putih kok. Jatuh putra. Bukune Ji. Teng ndawang we. Teng ndawang we. Teng ndawang we. Yukna ya. Nyok. Lah estunipun niku ra Amarmu lho, amarmu lho. rikala semanten niku kula lak dikengken ngaturi jaharan Kanjeng Rama. Terus? Lah niku lak diparingi obat tikus jeung pangeran. Iki oleh-oleh. Ah, sangon sari. Nak nyok nyok. Nyok momen iki oleh eketu. Kowe apa eluwe? Nah, niku. Oh, alah. Kowe iki iso maca ora jane. Iya. Lah mboten mau kula maca, wong rembet kon maca kok. Iki bocah-bocah saka desa nalika dadi abdiku ora perkara ndekne nggawa ijazah nglamar gawean iki. Napa niki? Perkara nulungi kucingku mulane iki kenek wulune kucing dadi bindeng kowe ning Lah iki ora iso maca kabeh dihapusi karo Lah Sariman. isine apa isine? Isine beras 3 kilo 2.800 iki malah catetan bojo. Isine kowe wong sakarone sapa jenengmu Sumini? Surti kan. Iya Surti karo Suni. Yen kowe gelem melu aku, sok nek aku dadi ratu, kowe bakal tak pateni. Ah, dipateni. Kowe amek ni pateni. Arep dipateni malah tanda tangan yo. Dipek foto. Nek nyanyi Wes, iki cekeli Bener iki. minangka kanggo bukti. Ah, iya. Rene. Pripun? Iki saperangan kowe sing dadi paseksen ya. Ya. Wong-wonge Sariman wis melu karo aku nyengkuyung karo aku, klebu ban-ban sing diperintah ngracun karo Kanjeng Rama. Kowe dadi paseksen. Pisan gawe. Nggih. Kowe dadi paseksen. Nah. Nah aku dadi seksi entuk kuop. Kowe njaluk apa? Lemah. Tak turuti. Ora. Aku njaluk nak kulon ngono ae pajar. Nek. Gajah. Warah-warah kamu apa elek? Wis perkara ganjaran mengko tak pikir labuh labetmu kabeh ya. Sing baku Taruna Sandra Dewi kowe kabeh. Aku sapa? Lah kowe sapa kok masang aku? Dedek iki ana. Wartono karo Wartini. Weh, Gus. Parji. Nyonyi nek. Latun, anak iki ya. Wis melu aku. Sampeyan iki tak goleki ning diae kok. Lah kok iso goleki aku? Lho nalika ana gedhe-gedhe geger sing koyo ngono, Oleh-oleh aku. belas ora butuh. Nyanek nyono. Sing pangeran sendor, selamat to. Nggih, selamat. Selamat. Tak sentuh to. Utuh ora nek sing kelong. Mboten digubuk kene kono kok semanten.
kowe sampean? Mergo aku ditulungi karo pamanku Subrata sing saiki wis bali mergo anake lara. Lha iku kok pendukung Sariman do nglumpuk. Iki wis do mergo Kowe ora nyambut gawe. Aja cera-cera Nyambut gawe melindungi. Ora tanggem jawab. Iya, sing melindungi sampean sapa? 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 Paman sampean sapa? Subrata. Subrata. Lho kowe iki teko-teko. Lho yo mergo gegere gading kancana aku wedang. Alah kowe turu ning kuri lah, ngorok kok. Lho sek, kowe kuwi pendukung Sariman. Lho ngopo kok kene? Sesuk cedak. Tobat harus tobat. Mangke rumiyin Itu dicegat KPK. Kula ing ajeng nyuwun pangapunten awit sedaya kepojok ing kahanan. Awit kula kapiji ingkang Rama kinarya KPU wonten ing Gading Kencana. Kula sampun nindakaken napa wontenipun menang, kula aturke menang, kalah, kula aturke kalah. Ngantos dados derdah wonten ing Gading Kencana. Sak sampunipun ingkang kadang pun Pangeran Sariman dadi ratu, tata cara negara dipun ewa-ewahi. Tuladhanipun wonten maling pitik mawon dipun gebuki ning kawula sing korupsi namung dihukum 3 sasi. Kula mboten gelem tanda tangan. Mboten namung nika. Oh, ora adil. Pajek gitik pentung kamangka ingkang Rama Suwardi arum asmanipun ngasta negara pajek murah bocah sekolah ora mbayar kados visi misi penjenengan. Kula moh tanda tangan, kula metu saka kraton nderek sampean. Nika Oh ngoten. nggih. Paman sabar to. Nih, kula ten mriki. Nalika semanten sampean kula utus nglumpuk enom-noman kersanipun dados prajurit. Benjangipun sampun apa dereng? Menika sedaya sampun. Ngoten? Nggih, wonten. Kowe saiki mungsuhmu karo aku. Mungsuhmu karo aku, Ndor. Teko-teko ngamuk Sundar. Lho, pancen tak beri Ndor. Lamun terus ketemu Sundar apa kabeh? Tak pentung sirah. Mate sendok wae. Kabeh Sundar iki akeh. Ngosek ta. Lah aku ora ndek urusan karo kowe. Wis dina mancali aku. Kowe udah tak pancali. Aduh, cuan. Kowe ora diurusan karo aku. Nanging kowe arep nyilakake kanca pira Sundar. Mungsuhku Sendor. Ojo peh kowe dalang terus mati kowe. Aneh. Dalang salik. Ngene. Ora usah padha padudon. Sampean kok arep mateni aku salahku apa? Perintah Sariman. Sampeyan wis kenal aku puru. Lho, sing jenenge Sendor iki sing ndi? Lho. Kowe Sik. Perkarane kowe diperintah Sariman kok mati Sundar. Sendor. Wis ora Sundar, Bro. Bola dane Sendor kowe. Dudu aku Sundar A. Lho, sing lihat Sundar B. Kowe Sendor, bener. Gasmu. Sik. Piye? Sing kok golek iki sapa? Sendor. Urung ngerti Sundar. Nah, jare iki sing Sendor A. A. Sing Sendor iki Sendor. Iki Sundar B. Lho, Sing kok goleki Sendor. Sundar C. Lah kae. Piye? Iya. Sendor C. Hah? Sendor C bener. Digoleki karepe sampean Tak opo? pateni. Kok salah e? Lho, mergo aku yen iso mateni kowe. Ya. Aku jadi senopat. Sing ndadekno sapa? Sariman. Wong Sariman kok mbok gugu. Lho, Wong ratu kaya pentol kecap ngono. padahal aku rasane diwong ndek tak arani. Lho kok koyo kuncul. Goleki Sendor. Golek Sendor. Aku bener Sendor. Nek Iya. ono bacute. Sendor apa? Sendor mertosamin ki aku. Sendor Sendor sing sama. asli kuwi ogak budal mergo lara. Rokin. Depomo. Ngene. Pancen ora tak silahi aku Sendor. Nah, Terus kowe dikongkon Sariman mateni aku. Iya. Arep didadekno dadi apa? senopati. Kowe nek ameh mateni aku kena. Iya. Kowe kenal gurimu kae Apa? Lho, kowe nang kene kok. Lah kowe yo padha ae kok. Lha piye, Wong? Lah apa tak turuk golek pentung iki nggo apa? Kok mendeng Sendor. Oh Sendor kok pentung iki ora dadek. Lho, iya piye? Pak petik tuk ngono. Jikone. Jikone. Bendung. Eh.
Aku dadi ambassador. Iki kabeh iki wong-wonge Sendor. Iki Lamun wong kowe kabeh. mbacot kepengin Sendor musuhmu wong akeh iki. Dadi sampeyan iki sengkuyung karo Nayaka Praja iki kabeh. Iya. Mergo tumindake Sariman. Iki nelingsir ing bebener. Dadi ratu ning ora mikir kawula ning ratu-ratu. Malah saiki wong-wonge Sariman wis ndombani aku. Kepengin nglengser karo Sariman. Nah, niki beneran. Piye? Mergo nalika kula niku swanteng Gading Kencana, Iya. Pendopo Agung ketemu Heru Sariman. Iku wong loro pintu. Nah, mula Wis kowe randhe kawula. Ngono. Wis. Piye? Iki wis do sumadya kabeh. saiki bareng-bareng Ning Gading Kencana. Lah kok aduh matene. Pengen ngene apa? kula nyuwun pamit. Lah niki Kula pikirane kula pun boten kepenak. karane apa? Ondek piye kula ngipin dirubung siwur kok. Waduh armutar kowe. Lah nggih tak ngomawon nggih. Aja lah. Mati lah sampean. Ame melayu iki ame melayu. Aja entuk ya cucuk langsing ya. Untung aku kok jogone guri. Weh, pendongku meng di tak njoboke Sariman. Oe do terus suwe utuh aku sing metu karo Sendor tok karo Sariman. Ya, piye kowe? Paman sampean nalika. Aku iki piye? Iki lho piye? Aduh, Piye, ayo. Apa nggih pranatan apa neh? ora pantes dadi ratu ning Gading Kencana. Kowe gelem lengser yo gelem lengser, yen ora yo tetep lengser. Ini tak omong. Piye? Ngene kok orang dinongkas kok aman ngira swara. Lengser lho, Mas. Ngeten mawon lho. Api-api anaten. Wis sak wekno. Terus ngene, adikku Sendor. Dan aku wis gak kuat ngatasi. Kowe aku ning ngono. Aku wis nrimo ing Bandung. Sing ngendi kuwi sapa? Ndem apa? Mergo iki jatahe kok Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wes raton tak balekno kowe. Aku tak juk ngapura karo kabeh masyarakat Gading Kencana yen aku salah. Ngono. Ning aku kabeh murah aku dhewe. Terus kira biang Kowe to ya. aku manut kandhane iki mau. Kowe marai elek kowe. Nek yo. Ala upange tok. Pamelek. Pamelek. Wah, yo bayaran. Elek kok ora rupamu kok jenengmu barang yo elek. Tumenggung kok sontoloyo. Wes, saiki aku pasrah bongkohan karo kowe. Ngene. Kakangku Sariman karo Tumenggung Sontoloyo iki tak apura. Iya. Atur sampean. Dan wis mbok pulang tak balik ya. Apa enak? Bojomu kok Aku terus jam piye? mulai ya. Sampean karo Sariman mapan omah gedong rajak besi lawange ditutup dibuka. Ini aku sak penak penjara iki. Ngono. Iya. Pinten taun? Wis sak modari. Saumur hidup. Tak lebokne pakunjaran. Ayo. Iki kumpura aku sakake. Aku durung kembel bujana. Ora. Kowe ora bakal tak apa-apakno mergo dengkek mesti umat neh. Kabeh para kawula iki wis tak anggap rereget ing Gading Kencana wis ilang sukertan. Aku jumeneng Nalendra kudu ana sing nyengkuyung. Nah, nggih. Pamanku sing dadi KPU bakal tak angkat dadi sesepuh ning Gading Kencana. Paranpara. Nggih. Lah niku Sampeyan wong sak karone tak dadekno
patih jero karo patih njaba. Jenengmu ana lili karo ana lolo. Lah kula kalian iki niate kula nggih nyambut gawe. Kowe Gawean kok. mergo olah wiraragamu pinter Nggih. tak dadekno lurahing Tamtama agul-aguling bojone. Nggih, matur suwun. Kadangku sing kinasih taruna mesakno Ya pripun? mergo ramane ki patih Nggih. patih dilengser tambal sulam taruna tak angkat patih ning gone Gading Kencana. Sarujulan niki. Sariman najana kowe luput kanggone Gading Kencana ning aku ora bakal menehi pidana karo kowe. Lho kok ngoten? Tak dadekno lurah gajah. Lho. Gelem apa ora? Manut jawe. Monggo jenengan jumeneng. Wis aku tak jumeneng ning gone Gading Kencana. Sekseni kabeh kawula ing Gading Kencana. Sarene aku jumeneng ing kraton Gading Kencana kanthi jejuluk Pangeran Anom Haryo Susendor.